malah petuan ning kene. Beneran iki, Lek. Aku meh takok. Kok apa? Iki lho, golek tukang jagal ning ndi yo, Lek? Ya lah, ane mau tukang jagal aku lho, di tim jagal. Kowe di tim jagal to? Loh, piye ta iki? Aku lagi krungu ki malah iki. Ya aku ora tau mblek daerah ning kene iki. Aku mblek ning nggon ado-ado. Arep beli apa to? Terus Lek, Waduh piro? lameng siji tak nggo waki ko anakku. Alah lah siji tak garap karo timku 3 jam rampung ngono ya. Wedhus siji 3 jam suwe men. Ndak aku ki timku ki mbelah sak masake. Oh alah, ngono beneran Lek. Nah. Pasrahke kowe sisan Lah, ngono. malah ngono penak. Wis rasa bingung-bingung golek tukang masak. Ngono kuwi bayarane piro Lek ngono lho? Bayaran. Oh, Lho nyun sewu lah. Timku jagal ki relawan. Dadi ra nampa bayaran. malahan iki. Lho piye iki? Ra nampa bayaran. Paling yo ngeki mangan. Alah, mau mangan nih gampang. Tak golekke engko Lek. Ora usah mbok goleke repot. Lah piye? Ah wis kuwi mau wedhus siji mas sing dimasak kuwi mau. Dipangan sak kancaku wis cukup kuwi mau. Wedhus siji mo ya Lek? Iya, sing dimasak mau. Wis sak kancaku wis cukup kuwi. Ya. Tapi tanggal piro? Tanggal 9 Lek. Sida berarti. Sida. Kok tanggal 9 aku tak dolan ning omahmu. Nyilih pesone wae. Demong apa? Tak beli dhewe. Beli dhewe. Lah wong ngopeni kowe kuwi sak time sak wedhus siji dhewe, ra sida tak domke no. Kene iki masake dinggo didomke kiwa tengen. Malah opahe iki lho. Njaluke wedhus siji. Dan deng kuwi.